anak sing soleh. Terus dene kang den arani negara akadiat sarfiyat iku kena den arani dadi negarane Allah nalika Allah wis ngancik brahi tegese Allah wis mulai brahi yaiku Allah wis kersa nyatakake wujude kamulyane Allah lan nyatane wujude kersane Allah lan nyatakake wujude wujude kuasane Allah taala yaiku mulai kersa nyatakake wujude nure Allah kang den arani lintang johar utawa kang den arani johar awal dene kang den arani ngalam akadiat sarfiyat iku kena den arani dadi ngalami Allah nalika Allah wis ngancik brahi tegese Allah wis mulai brahi yaiku Allah wis mulai kersa nyatakake wujude kamulyane Allah lan nyatakake wujude kersane Allah lan nyatakake wujude kuasane Allah taala yaiku mulai kersa nyatakake wujude nure Allah taala kang den arani lintang johar utawa kang den arani johar awal kang dadi wijine uripe kabeh ngalam saisine di Dek ini kan penjelasannya akadiyat, gitu. Akadiyat terus dibagi menjadi 5. Jadi dari yang kelotor ini teng papan itu benjengon, depan itu ben komplit rian, gitu. Niki kalau jelasnya rian sekilas, paribasan arahnya kemana, mungkin sama dengan le akadiyat uluhiyat, penak ngomong ya, penak pendeke, memahami ben saman ben gak gampang. Karena kan panjang, jenenge doncek ini ku berarti dibuka, dikupas tuntas. Niku lek kon apal gak angel, niku mboten masalah ngapalne, tapi napa? Sing penting sampean mantep. Wis sampean takon ngapalne pun sepuh-sepuh terus kayak bocah cilik sik kuat akale, mosok niki mikir nyambut gawe kawan kalau sing penting niku paham, ngoten nggih. Mboten apa, sing penting sampean paham, wah aku paham jen dijelehne guruku. Lah engko sampean lebokne. Mesti akan makanya tak ulang-ulang sering saya ulang apa ben macet pada ngeten kan sama sering yang dijelaskan guru itu paham tapi lek kon ngomong gak iso nah kata kan tapi bosok guru ngomong ya aku yang menepui mang ngoten ya seperti itu karena itu sendiri juga ini ada di dewi-dewi sebenarnya sama paham jadi enggak harus sama aku kudu iso njelasin ndak itu termasuk puasa kersane Gusti Allah. Tapi lek sampean punya ada sampean padha karo guru. Dadi guru kan berarti nyampe nih. Padha karo dakwah nih. Padha karo umpama gelar niku rasul. Bedane rasul kalih nabi nopo? Lek nabi kan entuk wahyu kan untuk dirinya sendiri nggih to. Nggih pribadi. Padha karo ngeten iki sampean lek mau gawakmu dhewe tak sampai ilmu nggih ta tak sampai ilmu niku tapi umpama sampean kon jelasne nang wong enggak iso iki berarti padha karo nabi ngeten niku nggih paham nggih kategorine tapi kok sampean kalau ajari ngeten merasane paham terus sampean ya iso ngomong iso nyampe liya berarti iki jenenge kategori nih rasul paham nggih jangan di selewengkan bahasa niku berarti ngaku rasul ini bahaya masuknya itu seperti itu ngoten nggih makanya wong mondok wong mesti lek dadi kiai kabeh ya jajal kan ndak nggih to mondok yo enek sing dadi kiai ha enek sing dadi ustaz yo enek sing dadi pedagang yo enek dadi wis petani dan lain beda-beda kan berarti tergantung Allah memberikan bagian sing ndi ngoten. Lek sampean entuk bagian wong sing iso nyampaine berarti sampean termasuk wong kaya pimang kaya rasul. Nggih mboten? Ya mungkin sampean paham ngene terus kalau Allah duwe hidayah terus sampean terus datang dan iso ngulang. Berarti sampean dadi kiai. Paham nggih?
Jadi nggak usah bagian dewi paling tidak untuk diri kita sendiri. Ngaten nggih. Untuk diri kita sendiri. Di bagian tiang benten-benten makanya golek akadiat uluhiyat niku napa? Akadiat uluhiyat niku sik goib. Ini kan kula jelasin nggih ta, goib. Allah isik goib. Allah sik rupa rupa. Ngarani urip jati. Ngarani neh diarani apa? Dat jati, urip jati. Nah, apa namanya? Sakweca, apa maneh? Mahdi sik rupa Mahdi. Apa maneh? Sik dat mutlak kelawan Jadi sik rong enek apa-apa. Nek rong enek apa-apa berarti sing enek mung Allah tok. Gene apa-apa bukan berarti tidak ada apa-apa pada hari ini. Omah iki gene sing nggoni kecuali Mas Duna. Pada hari ngono. Gene bukan berarti kosong belum bukan. Berarti yang ada hanya Rong ana apa-apa sing enek ya mung Allah tok berarti. Kosong niku maksudnya teng mriku nggih. Paham nggih? Kosong iki kosong bungene apa-apa. Sing berarti sing enek sapa? Ya Allah. Allah yang mergo apa? Allah iku tanpa awal tanpa ana kawitan. Gene awalane pokoke dhisik dhewe. Akhir tanpa ana pungkasan. Keri gene sing ngareni. Keri ini kapan yo keri. Awale kapan? Yo dhisik, kowe dhisik. Gene kawitane piye? Nggih lho. Makanya di situ niku sing termasuk niku. Sing maksud akadiyat ulu iya Allah gung bertajali utawa sik latayun pengaran gung kersa gung gelem sendiri dalam kesendiriannya Allah masih dalam kesendirian. Nah setelah itu baru masuk ke alif. Memang kan bahasanya malah akadiyat alif. Sekarang haknya apa? Akadiyat apa? Iya. Lah akadiyat sarfiyat niku Allah wis mulai bertajali. Paham? Wis mulai menampilkan diri. Utawa penampilan diri sing rupanya apa? Nure Allah. Menampilkan berarti malah ketok, nggih to? Hanya jenenge Nurullah. Enek sing ngarani lintang jauh. Jawhar awal kan sebutane julukane. Julukan pada ngono Pak Haji kula nyebutne Haji jenenge apa? Bapak Seto Hadi Effendi nggih berarti. Kuwi berarti Pak Haji. Terus enek wong sing ngarani wong liya ngarani garwane Bundari. Berarti ya Pak Haji iki. Enek wong sing ngaranine Bapak Edona. Ya berarti ya iki. Enek sing ngomongane Bapake Mahdino. Ya iki. Sama. Berarti kan satu orangnya. Nggih ta? Paham? Kula oleh bahas Allah sing sampean rungokne goib atau alif datul wahid atau naman latayun terus Mahdi sakweca wang-wang wong-wong suwung awang uwung padha mawon atau gampangane alif ahadiyat alif uluhiyat atau napa niku sakam sirisan sama. Kuwi sing dimaksud kuwi sapa ya Allah sih dalam kesendirian. Allah gong lahir niku paham nggih. Lafat alif lam lambain durung lahir. Asma ini belum lahir. Sing ini berarti urip paham nggih? Urip jati. Lek wong Jawa lek ngarani urip jati, dajati. Hanya di situ. Mboten usah bingung, wis penting gaib ngoten mawon nggih. Paham nggih? Nah setelah itu baru yang kedua memang akadiyat alif kedua hak hurufnya gitu. Hak itu bermakna apa? Allah mulai bertajali apa menampilkan diri rupanya apa? Nure Allah ketok nure Allah utawa nek wong ngarani lintang jauhar war sama saja. Lek nurullah berarti apa? Calon wijine uripe sekabehane
Berarti apa? Roe. Padha ngoten ya. Besok umpama lek wis ana alam muhdas, ya kuwi sing dadi nyawane utawa dadi roe. Paham ya? Uripe. Benten kelek sing berikute sing napa niku? Akadia duriat iku ke jasad atau rogo. Berarti Nur Muhammad. Nek nek Nurullah itu calon wijine uripe sekabehane. Lho, nek Nur Muhammad calon wijine wujute, wujud. Lek emang uripe, paham nggih bedane ten mriku nggih. Lek Nur Muhammad calon wijine wujute. Lek wujud berarti jasad dohir utawa dat, paham nggih? Sekabehane makhluk. Ten nggih. Paham? Niku gampangane penjelasannya seperti itu. Jadi mboten usah bingung.